Petruk, Petruk, Petruk. Kanca-kanca. Ora gur kanca, kowe sedulurku to, Petruk. Ngapa tak gang iso-iso wis bengak-bengok ngono kuwi. Jare, "Lah kowe jarene kancaku, jarene sedulurku." Ya ta. Tak bisiki rene, aku utang ono sik. Lah engke wis tak silehi dhuwit, jarene nyilih dhuwit wis tak silehi 100.000. Lah wingi 100.000 wis entek. 100.000. Ya engke tak balekke sik 50.000. Ya, 50.000 tak balekke. Aku anu deh, nyilih 100.000 oleh ra? Ya wis nya, aku ki apikan karo dulurku. Nya kei 100.000 ning ya sesuk dibalekke. Iya, seminggu tak balekke. Itu seminggu truk Petruk. Aku nyilih 100.000 gur seminggu truk Petruk. Aja kuwatir. Sesuk tak balekke truk Petruk. Wis aku ki mesti janjiku ki iso ditepati ngono ya. Ngono truk Petruk. Aduh aku lagi mumet kok truk Petruk. Mumet piye, Kowe iki kakehan utang rono rene aku krungu. Kowe iki utang kono utang kene kuwi janjane arep nggo apa? Truk Petruk, aku ki ngerti ra? Aku ki terjerat juga pinjaman online Truk Petruk. Akhirnya mumet Truk Petruk. Wis aku ki kakehan utang ngene kuwi lah. Bagong kakehan utang Truk Petruk. Piye? Wis piye Truk Petruk? Nang omahku iki ben dina ki ana renter debt collector mara nyang omahku. Walah, piye lho jalan ngono kuwi. Aku nganti judeg. Aku ngomong karo anakku, "Kok nek ana wong rene, mara rene golek aku, omong aku rene omah. Aku lagi lunga, ya ta. Padahal aku turu ning omah." Ngono ya, ngono kuwi jenenge ngapusi. Jenenge ngapusi ora bener ngono kuwi. Lah piye? Aku iki debt collector. Kuwi rentenir arep goleki aku kuwi kok nyicil utangku. Aku nggih utang. Sing nggo nyicil apa? Ora duwe duit kok. Ya ta. Wis mumet iki, Bagong iki mumet iki wis kakehan utang. Wis mumet iki sembuh iki piye kedadiane. Wis pusing tujuh keliling wis. Mbah piye kedadiane. Wis arep ngombe oskadon oje ngono kae. Oskadon pancen oje. Wis mumet ge sirang niki. Kakehan utang, kakehan kebutuhan. Walah. Kadang aku ya ngono kuwi Lur. Tak kandhani, tak tuturi ya ta. Wonge rasa nuruti gengsi ya ta. Nuruti gengsi ngono. Tanggane duwe motor anyar, tuku motor anyar. Kok tanggane duwe mobil anyar, tuku mobil anyar. Kok tanggane duwe bojo anyar, pokoke ya rapi bojo anyar. Ngono ya ta. Rasa kabeh-kabeh sing duweni tanggamu iki mbok ibarate mbok eloni terus kowe kudu duwe ngono kuwi hanya sekedar gengsi seperti itu ya ta. Kowe nuruti gengsi nuruti uang ngono kuwi ya malah ajur dhewe. Ya uang duwe tujuane dhewe-dhewe, duwe tujuane masing-masing kehidupannya. Rumah tangganya mau punya planning sendiri-sendiri ngono. Ya ora nuruti gengsi, nurutani omongane uang. Ra duwe iki, kowe ra duwe iki, ra duwe iki rono rene gur ini numpak ngene ora duwe ora kaya aku wis ajur kowe nuruti wong jenenge wong urip kok nuruti wong kowe wong urip ya kudu duwe ancas tujuanmu hidup sendiri-sendiri ngono ya ta. Orang hidup itu harus punya tujuan hidup sendiri ngono ya ta. Saiki siji dino iki arep apa sing mbok lakokke sesuk seminggu sasingkas apa sing arep mbok lakokke ngono kuwi kudu dipikir ya ta. Tingkah laku rakut wis kudu dipikir tenanane kadang ya cik salah langkah kadang kita anu ono wae apa lah ngono nemoni yang tidak baik hal-hal yang tidak diinginkan jare ngono kae apa hari apes tidak ada di kalender ngono ya ta. Ngono wis rasa kakehan mikir apa rasa kakehan gengsi ya ta. Nuruti lambene wong, lambene tangga. Ngono kuwi ya wong iki ibarate gur penonton. Wong liya kan hanya ibarat kata sebuah penonton, seorang penonton ngono ya. Ngono wae. Kowe ibarate
mangan yo ora njaluk tanggamu. Wis rasa pikir ngono kuwi ya ta. Kaya piye carane iso karo tangga rukun ngono rasa cerah gawe bubrah padha ae ya ta. Wis ora gengsi, diomongi ra duwe iki, ora ngene ora ngono wis ora serah dirungokke ya ta. Wis rasa digagas ngono ya. Nuruti gengsi, ajur malah uripmu ngono ya ta. Kae Bagong kae ora duwe sepeda motor. Oke lho, ora kaya aku sepeda motorku anyar, setahun pisan tak ganti no. Nganyarke ngreyen sing anyar, metu anyar tak ganti, metu anyar ganti. Wah, kuwi omongane wong, omongane tangga. Terus mbok turuti ngono kuwi ya ajur uripmu ngono, ya ta. Orang hidup itu harus punya tujuan hidup masing-masing. Bener Kong, wong uripe ya kudu duwe tujuan uripe dhewe-dhewe ya ta, Le Kong. Heeh. Iya. Tujuan uripe wonge ya ora kabeh wong padha ngono. Ora kabeh wong tujuan urip ki padha. Bener Kang Petruk andani ya. Wis wong wis titah ke Gusti Allah ki ana sing barate dadi pejabat ya toh, ana sing dadi masyarakat biasa. Ngono kuwi disyukuri marang uripmu. Ya toh, wis rasa ngersula. Ngono kae rasa banding-bandingke. Kae gajine ndak, duite akeh, gajine gedhe. Ana kaya aku ya gur dadi kaya ngene, gajiku sithik. Ngono kuwi. Rasa ngersula, rasa hidup itu harus bersyukur ya toh. Hidup itu harus bersyukur. Kowe rezekimu sithik, ya anak bojomu sehat, ngono ya ta. Wis kuwi berkat ngono wis. Pikantuk rahayu wilujeng. Gajine gedhe, rumah tanggane do congkrah, anake ora lara, bojone ora lara, ya sapa ngerti. Ning kowe aja ngono kuwi. Ndongake ya ndongake sing apik ngono. Gajine gedhe, muga-muga anake ya sehat kabeh, oleh lancar ngono, anak bojone sehat ngono. Donga ki sing apik, ora donga sing elek. Doa orang benar besar kuasanya, ngono ya ta. Kuwi perlu dipahami dalam kehidupan ini. Rungokno pituture Bagong iki. Ya ta. Wis kandhane. Bagong mumet kangkang udang ngono kuwi wis piye meneh iki kemarga kahanan kok. Piye aku kejerat pinjol, judi online wis aja ya toh. Jangan sekali-sekali panjenengan niku terjerat oleh pinjol karena gengsi ya ra ndidit. Gengsi, nuruti gengsi iki ya utang sing gampang utang pinjol. Hanya dengan KTP, dengan iki foto wajah alah. Wis engko akhire terjerat kuwi, lintah darat ngono kuwi rentenir secara online ya toh. Gulumu digek. Ngono kuwi, gulumu dikek ngono kuwi kek gulumu kek. Gulumu kek ngono jenenge rentenir ya toh. Wis alasan nuruti gengsi ya wong urip ngono ae ya, Lur. Wis disambung meneh kapan-kapan. Lho matur nuwun.